wongki wangki ora iman duwe-duwe kanggo neng atine tegese seneng jajan tapi ninggi bukti rasa syukur nikmati rejekine saka pangeran kuwi malah rejekine lancar beda maneh karo wong sing ngempet-ngempet irit-irit melirit ibarate iman ninggi mangane iman gur dicolong celengi malah kebutuhane numpuk saya numpuk kaya-kaya rejeki ora nyukupi. Ya ngono kuwi rejeki iki ibarate banyu iki kaya banyu keran. Banyu keran kuwi lek dimpet ya ora mili. Tapi lek dilekne ya malah lancar, reget reged iso metu orang blodak. Rejeki iki ya ngono, rejeki iki lek dilekne tegese dilekne sarono kanthi rasa syukur marang pangeran tegese digunakne kanggo sing barang manfaat kuwi malah akeh entek ditambahne karo pangeran tegese apa disalurne kanggo barang sing manfaat tur sing api orangang, orang ngang ora nglanggar syarak